Arya Bala. Kubiring suarane ring-ring panggali senggerenge banteng jeneng teman dipaning jablakara sinawung kumring singing tong sing kencono melesat madya ing praga ulama saliyala Muhammad iki aku was nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya turung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing katompo bebasane kembang bakar ana ing ati nanging tutuk aku sing duweni persiapan untuk rekan-rekan saking keluarga besar sedang dengan putra sejati harap mempersiapkan diri gak ora gampang nopo lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni ampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya turung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak topo bebasane kambang bakar ana ing ati nanging tutu aku sing duweni Sambung kowe Mas ati turung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing ketompo bebasane kembang bakar ana ing ati nanging tutu aku sing duweni wis cukup bae lo timbang atimu percaya yen
pisahake tresno. Reco. Nggih, monggo untuk rekan-rekan saking Putra Sejati langsung kemawon teman-teman yang sasar Magelang. Datang rekan-rekan Putra Sejati, monggo langsung kemawon teman-teman sasar Magelang. Allahumma sholli ala Muhammad. Langsung ke Pawon, kemudian Sasana Magelang, Hilir Kumati.